update perhiasan terbaru produk UBS kadar 375 atau 8K, gelang serut jenis bola-bola, ada variasi putihnya, kecil tapi kuat. Kena diserut tok. Kena diserut. Iki sing bola-bola. Bola-bola padha bola-bola ae. Kan jeje-jeje. Iki sing akeh dhewe mau iki iki berarti padha sing 50 ya. Duite saiki kok murah duite. Bobote cilik. Barangnya apik UBS. Oh, gundil-gundil ya. Iki sing 1.500 atau sing 1.100. Variasi putih. Gundel-gundel.